terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngoyor apa? Ampun ngoyor. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Bagong kita ki aja ngeyel iwang mulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae bare jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Mikulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Ulun. Iya. Kula nyuwun periksa Bu Kulun. Blok gegeku gegeku kesat lita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Mel. Dering atas paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Menika mboten pangling kadi sawanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le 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 le. Adat saben iki sing sowan mesti Petra. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana, Bapa Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana, Nggir, kaparingana. Sedasa ewu napa gang 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo wonten timbalan gendel anggur biyen kula badhe dangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong bodho rajo sak pratamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong nonamet pasang Kalimantan be tinebena ing ladune demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang kemarin kula ngaturaken sembah mambekti lho kanjeng Sinun. Ya Bagong tak tumpu pangestu ku tampan nono lho pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan paripe trimo sira rambut diridana kula cancang pucaking remi mawae wijang rumketing gonggong. Ambel ora. Kula cancang pucaing weni, Nun. Weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Weni. Dumawae wijang rumketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayuga nunggunmu ngadep sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak ki sirah ning. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya iya Bagong pengestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayane ning kasantosan. Oh. Bagong padha rajo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampeyan. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning
apa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Panjen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soko lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Soko lima. Soko lima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikae Soko lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, jupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ora urung debat iki. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyebalekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuwe nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom kok tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis sing wis ya wis. Ora sok ngembe aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur duwe pangkat sing dhuwur anggere karo wong tok ndak sirahe tok sepeleke aja kaya ngono Mbah, ra ndek kanca nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya iya. Selatak sih saya. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supayane lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya Bagong, nak tampa mengestu ku tamanana Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong, kudu raja sapratamu. Mantun mundur karena wilujeng ya prayo gawe ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Bagong ora bakal iso dadi Sranapati le bakal durna mega durna kuwi. Ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh mung menungsa? Bon sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yang kowe tangkon karo bapakmu. Sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Kalau nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh. Aku dadi kowe nundung karo Begawan Dana. Ah, iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Lole panas maning jajanan surtaning bawana iblis sanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono Bagong? Dinengke dinengke karwani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung, aku ki piyai luhur, aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe iki.
kowe iki dinengke malah nyelangkak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karepmu, ora ya sak karepmu, legane ngatiku. Yo, kowe kok ya ngadeg. Ayo tak obati ket mau. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lah kowe wani marang krek nang ngarepe Bagandana, sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek mung kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Karena iki kok nesu. Aku ora wedi. Karta Marmo Sato sak kancane Karta Denda, Karta Piyo, Karta Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ya ora diusaha-usaha. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora dong aku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongke satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep Gepura Negara Ngastina. Durna ketok jiyotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh kek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendeli kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan, ora ngerti. Seret jopo. Ngoten dawuh nggih. Lah ing ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulmantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkepyake para sata Kurawa. Kon belani Bapa Durna Bagong dikeroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing Negara Ngastina. Thank you.
padha nunda-undaan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane totototototot. Apa ora kowe? Nyepelake. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat 5 karo aku wis pas. Ana perang para gonggong. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mengkari omong. Mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho. Kurang ngerti. Mboten ngerti jari pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Tadali sandangane. Tadali, turake katoke cawet. Gulake pentul jepreti. Aduh. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperoi. Mas aja diperoi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Tapi ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Thank you.
acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wae dene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lha kebangul mungguh ngayuto kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngaloko oh menungso rata tanan indah-indah derajatmu ketibal kuming pono kawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bopo penembahan duno Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa segelaris papan bakal sak biantu karo bapa penembahan duna. Apa baru kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mulai aku wani ngaret-aret begawan duna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Kartomarmo. Hmm? Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Bagandura, ora entuk keterangan saka Bagandura. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tangane Kartomarmo panggah tayani regane ati. Yeah.
Bagong geleleng pacai gebelo sirai dicobani karo Antasena. Oh Pakde, panjenengan aku ngancani karo Bagong mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne Antasena. Piye mudula Bagong tekani kricung carak sikile harto kapake bojo cari kricung sikile undurno Antasena sik jebul jauh-jauh tibano. Yo modal we jan hot modal yo modal we hot cocok mereka imbangin popo podo podo coba Bagong kokokokoe ojo ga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 g
ngerti sesosososo apa bapakmu. Mula kowe aja bebebebudek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe Bali ora? Aku ora bakal Bali. Tahu nono Windono ora bakal Bali. Bajikur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe. Ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarmo. Surtayu. Kabeh mundur lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dar. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi njo ngekrak ngewamu. Yo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gak diantemnya. Dan iki ikhlas lahir batin ora ikhlas bapak-bapaknya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong kleru-kleru. Kek lakon mama mati dening aku nyo. Diar kowe. Gene mung kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepira wae. Lho. Kowe rasa gleleng. Mula aku wis tak omongi karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora sekaya ngono kuwi. Asem Bapak Bagong sajake barbar meguru anyar. Kukul antem sirahe rapopo man. Suarane maklothak. Kok kaya antem bathok klopo. Wonge gletak. Sing ada memendono matane terus kula citrang sirah mundur iki mergane patimu bres kowe diantem udan oh
Wong edan ora candhas aku digebuki blus blus mangker man. Pun. Cici Cilaka, nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mumungsu wong edan-edan ngoten niku. Kula wae kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumungula niki sing dadi tok-tok-tok. Tok sumbring perkara niku bapa Penemban Durna. Bapa-bapa Durna di Bapa-bapa Durna diwenehke kali si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang-nang-nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep netape para sasata Kurawa nyenyemlangi mah. Bapak-bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju. Kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Eh, is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa sing ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Eh, lha ngerti wae. Piye kok? Nun piye? Ana iki sing di sandra wau malah melayu e. Sopo? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna melayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Bagong Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles wi tak metuke saka kono. Siap. Lha nek meng jane meng arep takon karo sampean, mawang sulan. Nenek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate meng niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal meng ngertos aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong es ora iso. Pak candala bondo, lebake pakun jalan, pakake macan aja nek ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong, aku aja tak piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno. Tendangi sirahmu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus
Nek pendito tok kurang ajar tok tendangi sirahmu aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna iki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mula sora kaya ngono. Bener Anda Sena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Mulak malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape netrone ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sikur karo Begawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngono kuwi luwe-luwe kowe arep jembarani karo bapa Durna yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhoamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe nyaman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Jaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki? Padahal mau sing ngakon kowe. Ndur Antasena kula kepengin takon teng pundi? Durunge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kraiso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Motar kowe. Areng apa kowe? Hm? Pah, sepeleke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe areng apa? Kowe areng bontok areng Begawan Durna? Kowe areng ngrincong sikile Begawan Durna? Ayo, bandanan aku. Ponangan putuku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, ngleleng iki cah iki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekan tenan ya. Mati nang ngene awujute ya. Kowe mbane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhane. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Mateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendeta kaya ngene iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara bapak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe leren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe arep jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tau dene apamu? Iki mergane. Ayo, banggal tayoni gawe ngati. Wong gak rapal sandiwara. Modar we. Tonjo nganti melengkung melengkung melengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Lha kula manggo tang. Kula manggo tang. Buaya tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift.
Napa? Di gif. Gif gak gelem gak kula. Mana weh lah eneng sing ewangi. Weh lah tak gawa mlayu ketiwanan. Kok ngerti sandiwara aku, Gong? Lo pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Ini jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane watu kuwi ya cancut tali wondo jebol tepat. Lah ku ngantem sajae keseron, Gong. Antem goncengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula wis mudi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti, kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki sendak mau jam 6. Suralaya basa Wah, wow, Suralaya to? Heeh. Krungu Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru kuwi guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat teh. Sung. Kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi kayangan ono kene takon, Pukulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titah e. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh, monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Orang ana sing iso ngalahke kowe, yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke kawah condro di muka, tak susul. Wah, meng blok iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Iki nek carane majalah ming pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning dunya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiket larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning antara iso mabur percuma. Alah dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Are ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit.
Cimalang kaji koko belut dem dem. Cing cimit gula batu kejepit. Cimalang kaji koko gelut dem dem. Cing cimit gula batu kejepit. Cimalang kaji koko belut dem dem. Cing cimit gula batu kejepit. Cimalang kaji koko belut dem dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madurono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendhang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wes siap kula. Yo, ngati-ati yo. Ha wes. Ora lidhek ujaring wong daplok. Inggih menika dititahi kang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten nginten babar pisan teko Bagong ing karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumuli katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa timbalan. Ponokawan Bagong. Padha rejo sak prapta kita ponokawan. Hong ilaheng. Gus. Agak kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula mun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titake ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena iki bacut ya kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangastu manana masasi jam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabektinipun ing ngabdipun ponokawan Bagong, Pukulun. Iya, Bagong. Pukulun, ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih pados kaos wonten pundi Pukulun? Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa keditakokke kok. Asal usule wong pinter iki mergo ora isin tetakon. Angge ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji digoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai jeran, dilakonan. Bagong, wonten dawa Pukulun, ulun boyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih, nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedhakep Pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawa. Ulun ki sang Hyang Jagat Girinata, sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun pirsa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak tutuk gundulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, wow, sing sok berkencang berkencang waru waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngaten nika. Iya, iya. Ora diyani ndak malah tekan ndi-ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa, Dok Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwan ning Abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa belas kasihan. Apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing sang Hyang Jagat Girinata sapi didak-idak. Kula pae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke.
Bagong kita aja edan. Bola bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih, Bu Kulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat. Dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi anatosna ing kawu anu. Napa katentreman ing manah kula Bu Kulun? Iya Bagong. Dene dukap ing ngengkong loro. Bu Kulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Bu Kulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah mosi ing titah. Bu Kulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal e bojoku lho. Buya Bagong. Nun, Buya. Bois kok Buya. Buya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek Bois. Ing ngongkot 3. Sejatosipun manah kula menika menangis pokoke. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiang sepuh kula. Eh, Bagong, eh apa? Hus, basa eh wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditetepke kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam Padang, mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin. Tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki, Buya. Ulun tak crito kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tuh mulai dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong ceritane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan. Wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek ming wangsulane Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayang kalih Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning sewijining wong wadon. Emakku padha kecak cilik. Emakku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel wong pikulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe meneng wae
sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Milon Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Bulun. Iya. Kula nyuwun mriksa, Bu Kulun. Bu Kulun kedah paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane? Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek nang diawon sing diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita mah kita arep apa? Tantri maneh Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warungnya. Rodo pethuk, rodo pethuk. Heh, ora malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ora we. Kowe ora mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan lho. Padake tawon ora. Sampe nae dhewe nggo mlunga ora. Bathara Rodo sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah. Padha wae plodot peteng wis sampe nae dhewe ora sampean kami tuane kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok nang kene ha pak ulung-ulung modar teneng aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngongko catur Bathara Indra. Ingeng bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ana ing kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Dewa-dewa geleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antarada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning karang kawidodarane apa ya? Sempatan iki. Kayane iki mesti widodari widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu diponirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah ngundhak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Ndung goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyake Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya meng Bathara Guru kok. Lho guru. Iki murid es mlumpo. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru ayo aku ki takon tenan ora sampe nawu dhewe. Mun timbalan Yayi sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayu tadah wadono
dini sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ing rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi, mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kemarin nggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku. Iya, Dimas Werku durung tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya, Kakang Semar tak tampa. Pangestuku Tampanana, Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken somaduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih. Ewadene jarene mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggih namung aturuni ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tekesipun mboten derek sowan wonten negari Ngamarta, Ndara. Niat langening kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinonler kekonang sumsara titahan padhang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mungsa katiga dereng ngantos pareposa mimbal wacana kasaru rawing sang wang pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara kaya kagiyat sangganing para Pandhawa lang-lang yang dia mangu kong ganduan kon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya punta dewa luntompo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kresna luntompo guru hakeku aku ngaturke sembah Werkudara luntompo Bukulun lu ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntompo. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa Bukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi Bukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ing wayah pun Puntadewa kepareng kula cemadhung dawuh. Puntadewa,
yektine Prapto Ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo guru? Mugi dadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra. Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugian dados ing kawuningan Kakang Semar, Kakang Badranaya, Kakang Ismaya, Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong mboten pitados. Malah sak mangke muto-muto dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungso rata tanang gawe wirang Punta Dewa nyuwun ten timbalane ngadhawuh mengkono munggo kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulub mboten ngene mulun ana mriyen. Lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka wong dipukulun kepelajar saking kayiwangan. Kresna ulun jaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan. Mongso borong-bon kita mau bawa so kelawan pono kawan Bagong nong ngistakan dawa kulon nyuan pamit bukulun keparmu lenggah langrumin monten negari Ngamarta. Iya Naryana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung usai jagat Dewa Bathara jagat mangestungkur. Lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumuli ndodok. Ya maju terus mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulan maneh ya. Ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa. Rawe rawe rantas marang marang bakal lak putuk. Tunggang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggo wis tuwa semene bocah kok ngentek-entekke kempongan mulo kowe manuta karo aku pripun apa sing digendhikake Wang Pikulan Manikmaya ya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhen Pandhawa pakarti ingkang kaya mengkono mau bakal ngorek-orek marang bendaramu ngorek-orek pasulyaning Pandhawa Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulan Manikmaya kepiye
Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa, Bapak? Sing mijekke kula. Mula kula gugah ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampean ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampean melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, napa sampean ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen mantene ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe? Aku mentolo karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku kowe. Ini pemainnya bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandani ora kowe. Kena kandani ora. Kula gelem dikandani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamu kabeh. Wah. Betar. Mumet e. Wis mandeg barang kok isih begijikan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ditinggal aku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tinggal aku sak karepe dhewe. Lho. Werku Dara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perangnya ngawur sak karepku nendangi sak penake dhewe tak dilati pupune sapa Werkudara gila merinding kabeh wae Janaka kok candak tangane jempole ya cokot us perangmu ngawur ya men sing penting menang lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku welo Kresna sinayeng manggelung mintonaken Mintona kenti wikramani hiro Orang guyu, aku orang guyu. Lah sapa sing orang guyu perlu kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training orang krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok sorane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora negara senengan iku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tawar dene apamu? Wani tenan. Wani tenan mati dening aku e. Mesthi ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Cah jirih. Asline jirih. Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mir. Aku tak takon karo kowe, Mir. Aku ora duwe anakmu to? Eh,
anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek. Ngapusi aku dua anakmu. Petro gareng kae ya dua anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk ning kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asine tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwa nengen lho, Mbak. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu golek bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Eh, kowe wani karo aku? Sing tak wedani apamu? Buenke. Sumo iki, Mbak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora santor sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Eh, Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wae ora iso. Pokoke luweh. Mati jenengmu kowe. Ben. Kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwodusina pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Hah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha wenang ora rampung. Biar aku kok ngejak cah cilik. Nah, kulon kulon sing nyunaken pangapunten. Lha ini ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Lah ini kok kelitian. Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun, kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun. Bagong. Sirahmu kok tengplengi. Borok Bukulun. Oh, dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu mono kawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget estunipun pinanggih kalian paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamer dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatinipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundur nggon kita tenguk. Nggih, Bu Kulun. Abab kita ambune ora. Eh, wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwat. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayuwangen.
nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok manik moyo nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal, Bu Kulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tu mulai disebut dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng. Kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake wong pikulun Bathara Guru menika kepara nyata pikulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan ing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gede ndase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekanten Bu Kulun. Iya, Semar, dalem manik moyo timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Bu Kulun. Apa ceblenge nang? Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pulun? Iya piye? Kula nyuwun gungan bareng pulun. Pulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejaipun Petro kali Garing pulun. Kuwi ngopo e, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kuwi ki nek ngerti critane pulun Sang Hyang Bathara Wenang kuwi mesti karo aku gila. Aku kedadian